Aduh, aduh, aku di pondok ini. Aduh. Aduh, kayak sebelah aku. Aduh, tolong ya tolong. Pocongku culi, aku tak bebas. Aduh, aku sesuka aku jatuh dari sumur ini. Sumur. Cong, siapa Cong aku goyang Cong. Goyang lucu nek. Lucu mana gue maksudnya gue lucu. Cilik. Rajan ini lu setan Cong. Mana cilik mana? Kawan, aku nongkin aja Cong. Udah lu kiri aku di gondol pelayu. Nenek, ayo medeni wong-wong. Aku tolong Cong. Aku dewe njaluk tolong. Aja mana Cong. Ususku pedot abel Cong. Aduh Cong. Iya. Yang membalas dendam. Wes kaya koyang tenan ta orang Cong. Ngawur. Ya kaya. Ya iya matur nuwun Cong, nek kaya tenan ya. Hayang rasa miber aku Cong. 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 Setan menurut ame. Jangan Cong. Ini Cong. Tilo kata Cong. Ya. Ini Cong. Ini apa? Aku mangan bayi, mangan sandang dong ya. Serem nih kita. Aja nenek. Cok, semedi aja Cok. Johnny, ojo nang kono iki rak jelek John. Iya.
Malah ngajak bro. Semua aku bener ayu. Tinggal aja aku bajingan botongnya kita ini botongnya panas ayo lo Cun wasir Selamat malam guys. Ketemu kembali. ya ketemu ya deh ayo lo kerja ayo warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis apa ya, Dik? Apal kan? Lah yo, Yai Sriwedari pagak kene njiaken Kabupaten Pati iki bola-bali ketemu arah wae dhewe ngono. Iya lho Kang. Iya, iki jenenge Muhammad muncul. Kowe sapa? Aku Endang Sulastri. Iya iya, iki ditimbali desa pagak ya. Wagak lor. Alhamdulillah. Esuk jeneh. Kang sedina, Dik. Iya no. Iya no. Alhamdulillah. Ija ditresnani masyarakat Wagak ini. Ngono iki acarane apa, Ndang? Acarane sunat. Sapa sunatno? Ya sing sunat. Anake sing digawe. Kowe sapa jenenge Dang ngono? Aku ora kenalan ya Kang. Bocah iki piye? Mangan segane udut rokoke pit sinten? Ora patek ndungu aku kupingku budek. Ayo ya aku kan ditongane wae ndang waras. Ngono. Iya. Muga-muga dadi bocah sing muginani. Amin. Nah. Tumrap bangsa lan negara. Amin. Karo agama. Amin. Lah lu semerek ning digawe. Piye Kang? Rezekinya ora lokane tansaya kebak. Nah, sehat kabeh sak keluarga. Amin. Sing nanggap, Amin. sing ditanggap. Amin. Amin. Wes aja suwe-suwe. Ayo bareng-bareng ke Wahyu Manggala. Leprai siapa? Gak kena perai Sarjimin. Apa iku? Mogol. Ngono. Wahyu Manggala iki toprake lek mogol asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye Kang? Gampang, langsung aja didel mre. Piro Kang? Dikendangi lah tabuhane yo. 081. Dua, Masuk. satu, dua, Kowe maju. satu, sembilan. Wis apal nek paham ngono. Ayo gagenan ayo. Ndang delok Wahyu Manggala kene apik iki. Dika ditalo DJ Wahyu Manggala. WM Audio. Asyik. WM Lighting Official. Munati Channel. Chandra Official. Situknya gede apa jika lari? Ajak. Rebu lah sama. Uedan. Ratak. Ayo Dang. Ayo Kang, goyangkan. Puasa. Wahyu Manggala.
Ya, singa macane mah si manggul. Ya bro. Wah. Hei. Siji, loro, telu, iya, lundung, balik balik. Ayo.